Super. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Tutut Channel di Masjana Channel Joseng Jowo nih. Oke teman-teman, tadi udah konten pertama. Ini kita mau lanjut konten kedua. Konten kedua ini apa, bersih-bersih belum? Iya. Tapi uang sing dikongkon orang awak dhewe bersih-bersih. Kene tetep ngangkon sapa nang IP. No IP. IP sapa? Lek no IP. IP-ne mak ameh. Kok iki lho. No IP emang tukang resik-resik iki. Ya maksudnya mbok kongkon gelem. Gelem. Mbok kongkon apa no budal. Dadi yo muga-muga no IP iso guys yo. Kok kowe petuk wonge engko kene. Sing diresik apa Mas? Iki lho bolo. Endi? Soteng jur. Jati-jati iki di tekok iki lho. Masuk iki ya kamu bubur ini. Ora jati kuwi iki. Lha jati iki. Jati iki. Lho, gak apa kuwi. Ora. Jati ngarep kuwi lho tebang. Mosok e mo? Iya, kan nyamuk kan saka ngarep kene. Sing diresiki endi maksudnya? Gak kuwi ya. Ono kuwi. Iki lho ning ngarep. Mosok e. Wes pastikan kuwi. Wes ae. Lah kok mau wes jeneng jati le. Oke nek ono. Jati berarti iki. Iya wes. Yo. Heeh. Ayo kita review dulu. Apa? Maksudnya iki piye dancuk aku ngomong kok bulet sik iki. Lah nyamuk iki jripake ini baje-baje. Lah yo kita review dulu yang lebat itu yang mana aja. Oke. Nanti kalau udah ketemu, wes ketemu titik-titiknya kita eksekusi. Eksekusi ora kita lah, no lah. Marane lek no, lek no IP ya, guys. No. Sapa kene boleh. Kene ke mana sih ini? Kene lho, Bu. Kat sini. Iya lah. Kita bisa kurang lah bolo, bolo kok ngene bolo rungkute. Ini bolo, tak ana ono bolo. Ono. Bolo ketele iki. Rungkut bolo. Kene kan. Bisa dadi omah. Biyen gak kok ngene lho bolo iki. Di apa? Zaman biyen. Biyen kurang tahun iki. Per ser ayo Jil. Angel jabatane bolo. Ini jelas kok diresiki mau yo. Yo. Sarang nyamuk ini bolo. Ya tunjuk bolo. Ndak maksudku ki yo srek keliling rumah iki lho, Mas. Bisa lho le, ablok kapok. Tenang. Iya. Nek roh telang ini mengingatkan masalah lalu mau ya. Mengingatkan bulan Ramadan. Ini bolo ini rungkut-rungkut tok ini. Kok kenapa ya? Lu ngimek deh. Kenapa deh? Ini apa gitu? Pakan anu lo. Ayo gede. Pakan anu lo. Anak nakal bolo gitu. Bolo Cih. Yo lah kene iki sing tak maksud kene iki mo. Mosok ngarep kono. Iki lho gene sapa? Ngarep sapa bajak nek gelem wong. Maksudku yo kene iki bolo. Delok kaya ngene. Karo kono kuinan kok, kono-kono. Iki resik iki. Wo, nek wis iki sing dikon ngresiki pake mau-mau ya. Dhuwure sak wong. Ya dhuwur kuwi ya dhuwur wong. Malan iki diketok kabeh. Diobong ning kene engko. Soale nek apa nek udan ngono iki dadi yo sarang nyamuk. Heeh. Sarang beda ke samping dul. Samping. Yo, review pekarangan dulu. Mungkin kita obangi kabeh bolo jeruk-jeruk iki. Pemen-pemen iki dirubah no kabeh yo. Kates-kates iki dientheki. Jeruk iki dihabisi menyok-menyok. Jati-jati dientheki kabeh pokoke. Iki lapangan bolo. Apa jat? Engko ning kene iki lapangan yo. Iki bolo sing tak maksud yo iki bereng. Kok ngene? Iki lho le mateng le. Wih, pro kuning ngono mau atinan. Enggak le. Hah? Pro mateng kuning ngono. Iki lho, pro mau srek.
kopior. Mas, Jul. Nek kurang. Nek gendeng. Nek nek gendeng mo. Gendeng sapa le, Jan? Yo, Jan. Wis karek kowe. Wis iki pandur. Manteng kuwi langsung pangan. Iki lho nek kenane ku malah srek. Langsung pangan no. Segone kok. Yo diketok del yo. Pelem-pelem ini. Pelem-pelem dihabis iki kabeh, Nggo. Iki bereng kok kuwi pring-pringane wong iki dintek kabeh, Guys. Yo. Gendeng-gendeng yo dicali-cali watu. Yo iki tapi cara anu roh omahe ora ndo. Lena. Heeh. Roh lah. Kudu roh. Bener gak roh. Mas Blandi jrimo. Omahe kono lho. Tanam roh roh terus tawang juga ribu baje kini kita belum tak masuk iyo kini kita berenggo terus i iki mandor malah jati jati kau lagi lo gini sangat po mandor kacang deh mana ini jadi iya mau mana kilo baje dulu kau beri iyo nyamber sekecuy kok. Wis kecuwi mong. Oke. Gal. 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 Ora enak. Dik mang. Mbok bleduk iki ya, Jul. Mangan Jul, mateng iki. Sujana ge. Oh. Wala opo. Wala pangan anem Jul, enak-enak, krengsen. Yes, guys. Mm-hmm. Kita langsung ngamu ya. Golek wong iki. Mencari lekno lekno IP. Heeh. Sapa ngerti wong wis mulih. Dik mau ki aku petuk ki ngarit wong e. Enak mulih paling-paling gelem ya sore. Iya. Iya sore. Di panas ter le. Iya. Ki wae wong wong sawah wae laut ae. Heeh. Wong ter ber ngarit juga, Guys. Heeh. Yo ditekoki iso ora saiki ngono. Heeh. Ngono. Wah, saiki gak iso. Sesuk e piye? Wah, iki aku. Oke. Okay. Nek kita iso iki iso rada dipaksa. Nek cek iso engko sore. Ya bra. Heeh. Engko nek engko sore yo gak iso yo. Yo karep mlek. Wis. Wis mlek wong nek aku. Kok sapa? No. Sopo? Enek solo. Aja sing IP. Nopo nak? No Juki. Nopo nak? Nopo nak? Punakan. Ayo kita ke rumah rek mah. Juki pun. Duh. Apa ini Bimo? Saya mau IP. Numpak motor? Iya. Numpak motor dulu. Bisa kewannya tak sih. Kau diwian Jul? Diwian. Kayak lu gak bisa? Wah, remuk ya? Ojo. Kenapa? Tak ada. Masa iya? Eh, sap marai. Lagi lo kok. Kayak lu gak bisa? Eh? Kayak lu. Gak usah lah apa kayak lu. Kok kurang gablek bensin. Ayo. Berangkat. Omel kono lho. Wis ra poro. Wis ra. Tepi ning ndi ra roti. Soteng ngene Jak, loro. Aja ngono, HP ku yo rusak e. Iki lho ning kene. iPhone e kok tak tuku lho iPhone mu malah. Mireh awas anjing. Nah, pas ayo. Koyo wong katrok. Aduh. Kita berangkat, Guys. No. IP. Boleh naik IP murid kamu? Sudah tahun. Hah? Sudah. Masuk bisa kamu nomor? Boleh. Sepurane aku ket mau kok nano nato cak kok rasul mah. Bano, Bano IP guys. Kita ke Bano IP. Semoga kita bertemu beliau. Ya. Ya. Beliau bisa. Bisa apa? Bisa bersih bersih. Bisa bersih bersih lah. Wong ya? Ya mesti iso meluangkan waktu ini. Lening kapan aku kena? Saya iso. Aku tidak. Iki kok ora tau ul wong jek. Iya Mas De. Maksud iki kirane wong ngemi arek sing butuh gawean ning iki. Ora ora. Hah? Enak. Cedak ae, Mas. Cedak ae. Woi. Oh, iki lho le wong iki. Sa. Hah? Wes ana. Wes ngarep. Wes. Nek kok ae. Hah? Wes.
panas sih gitu. Biasanya panas-panas. Lah nek, engko sore nopi ya? Sore, sudah lega. Soalnya kan beti nganu, apa jenisnya? Di poking, semprot. Semprot nyamuk ulu. Wong kan di rumah sakit nih. Oh. Bebali. Iya, masuk ke iso. Jadi kebangguan apa? Eh? Engko sok apaan? Ya engko kok longkat. Oh, longkat. Sampinten. Waro. Panas. Wah, ora ngono. Lek kok jos ngono mana lek? Gendilan engko. Mulut ta? Kan kekatane. Kok ora tukaran yo? Mbok campur. Ngopen iki konan lek. Manukku lek ra iso koyo ngono lek. Eh? Manukku wedinan lek wong. Lah ngono wis pernah lek. Telu. Ije. Maksudnya ana lanang. Ana tau cilik. Oh, cek cilik. Wah. Lu ngongkon babat-babat. Iya wangnya nganggur. Gelem lek. Gelem engko yo. Iya. Babat ndi lek, Mas? Gila ya, Pak, beda mesin lu. Guritan. Cilek nang temen. Kok tes mulai jam piro iki? Wan ditakoki. Jam 11. Pas berapa, Guys? Hah? Pas berapa? Pas 4. Oh, iki sing mbok trono iso lek. Iya. Gak cuma beda dhewe. Nyebrangnya mas, gak di seberang agak pego aku. Mata. Sekolah tang bundi lek. Hmm? Sekolah tang bundi. Neng bulan. Sing SD. SD 6. G 6. Oh. Loh sing sekolah ning merah kono lek kene ketemu. Sopo? Gak tau mau. Sopo merah sing kono? Merah ndi lek? Arah sing 4 kanan jalan iki opo SD? Jo. Jo. Ya akeh yo. Heeh. Ya akeh to yo. Oh, Jo, canjungan iki. Kuwi ning Jo. Ayo ning Jo. Heeh. Anak rokan bakal lampu kuwi. Jo. Iki buta apa lek kowe? Ora buta apa-apa ya? Kak. Mosok ora? Alat nggo dhewe. Dhewe. Iki ana padul. Padul. Arit. Arit ae wong. Ndus tok sik. Ya kok sing jirine karleno wis roh. Gua anggere ngomongi kon resik-resik roh. Nek biasane iki tek tenan. Lah jatine dipikna lek sing nek jati iki. Jadi duduk dresi ora lek. Iya iki. Iya ya ono koyo pendul aku. Engko pendul. Paham kok lek yo. Iya. Iya. Kon resik mbok ketok pok. Ya wis pange le. Ya bose ning ndi ya, Dim? Nomah. Tak kira sing sing gedhe lek anu wedosen. Kok gedhe lek? Sik cilik. Kuwi mbok ngopo? Ya ku bleh-blehan ya. Nek kene mau bleh-blehan ya iso le. Mosok iso wis. Wis pepak. Oh nek ngono kuwi ya. Oh nek kate. Oh nek nggo kekah burung. Tak kira nggo sate tahun baru. Kan dilongkas lainan jelas buta itu akiko oh anak iki mas Dimas ya wis nek ngono ya wis ngono-ngono wis tak omongi lek iya engko-engko to wis iya mun mudeng lek nggih sing dirisik sing biaya wis sing paling blok kuwe kanan kiri lho heeh kono pah kono pah barang kuwi wis pah engko botol soalnya lek yo selamat ya lanjut terima kasih iya iya. Anak mau apa sih, Mas? Murgano sama siapa? Mas Kulin siapa dulu? Tahun ya, Mas. Ya, ayo, cak. Mau gue lek? Iya, iya. Mas, sibuk gak, Mas? Sibuk buatan Ajeng tangklet. Mas, sampean gadah kenalan sing tukang nyemprot nyamuk mboten? Oh, oke. Nggih. Kenapa? Enak cuman berdarah. Ya nggih, Pak, lek damai sampe disemprot. Lah iya maksudnya sampean duwe kenalan, Pak. Loh, puskesmas sepuluh, Mas. Heeh. Iya. Iya. Heeh. Ini nanti kasih nomornya nanti kotak WA nih sih. Itu yang kena demam berdarah berapa orang? Satu, ini bapaknya di rumah sakit. Udah laporan tapi. Yo maksudnya boh, boh, maksudnya ki. Baru masuk. Ya, baru 2 hari, maksudnya boh demam berdarah, boh orang kan awak dhewe orang ngerti, ini kan buat jaga-jaga aja nih lo. Oh ya, ini urutannya nyemprot itu soalnya dari dinas kesehatan ya Pak. Ya. Iku nanti rumah sakit ngecek bapak mau, engko terus bapak ini positif demam berdarah, dilaporkan puskesmas Sepu, puskesmas Sepu melakukan kunjungan ke rumah Pak mau. Nah,
aku tidak nang sebelah apa sak keluarga ini sing panas ora. Nanti kalau ada yang panas lebih dari satu disemprot dijadwalkan. Semisal gitu. Semisal lewat jalur cepat no gak iso mas. Lah itu obatnya beda mas. Obatnya sing duwe dinas kesehatan nih. Coba dek kae kok RT ku iso nyemprot dhewe lewat endi yo. Lah iya maksudnya kan ndek wi ndek wingi kae kene yo pernah nyemprot yo to. Ya. Lah tak lewat Pak Lurah. Ya. Sopo? Lah iya saiki kan apa aku kan ngubungi sampean sapa ngerti sampean duwe kenalan sing iso satset kan langsung tak parani berangkat ngono. Oh, iya toh. Ya saya tak pilih nek jalur bayar yo. Oke, siap Mas. Gue kabari mas yo. Yo, ngotak gue ya. Oke, terima kasih mas. Assalamualaikum. Iso. Ki mau naik guruntutan lagi berarti orang bayar. Tapi jalurnya gak bayar. Jalur langit, gue. Jalur perusahaan. Anu, maksudnya kemasyarakatan kabeh berarti nek sing di mangan nek runtutan runtutan iya cara mono iya kanggo masyarakat sekitar lah flowe kan kenalan jul ya biyen ki biyen sing aku roh Pak Wada kan Pak Wada aja Pak Wada ning bisa Pak Wada Wada lho Pak Wada lho kok ilatem ki bareng karo runtu wis lah yo ngomongin sing tegas pasti no Pak Wada. Pak Wada. Oh ngepil. Pak Wada sapa? Ora jo. Pak Wada iku yo mantri. Wis tapi saiki gak ning kene bisa. Kan kene. Lah selain kuwi Pak Wada kene ne. Yo ora enggak. Hmm? Lah aku kan pergi kan pindah. Wingi kan ning kono aku. Ning ndi? Guru kono. Ning ndi? Berapa itu? Baru aku langsung merantau lho. Merantau telung ulan ya kok? Telung ulan gudulam semplok kok. Pira? 2 tahun bos. Masa kayak nyoban ini 2 tahun? 2 tahun bos. Masa Jun? Iya toh. Masa 2 tahun ini? Lebaran ini nyoper weh? Nyoper kono kok. Ngomong takbiran. Jenek lho. Iya. Garo aku. Aku nih iya jenek. Lah mulai kapan? Iya jenek. Lah kayak piajak. Kayak kenalan prah. Orang enek nih aku. Mbok wol-wol tenaga, Jak. Ora enek randu kenalan ya aku, kurang kenal sapa-sapa lah aku. Tukang babat yo randu. Ora duwe. Tukang pijet duwe. Sapa? Pakku dhewe. Wong pam kene pe pijete ora oleh kowe no. Lho ora oleh. Ibu kan ora oleh. Apa? Wedi nek ora dibayar? Ora. Lah piye? Ora apa-apa. Sungkan ae aku sungkan. Maksudnya sing nyoteng anake ngono paling. Iya. Lha kuwi Mas mbok telepon sapa, Mas? Dika bedah ngeroto ngono lho. Dika bedah. Ya, sing kene bedah opo? Oh, sing kene ning puskesmas ngeroto kae. Kan wong kuwi kan wong puskesmas, otomatis nek jalur mbayar mesti wong duwe kenalan. Wis sak ndene iki yo gak ngerti yo nek anggere nganu impune kan dhewe mesti ditakokno Pak RT ne. Nek be nganu iso, nek gak iso kene golek nih. Yo engko ora dikabari lho. Yo ngenteni kabar kok lho dikabari. Iso ambek ora iso. Lah nek iso kan alhamdulillah. Nek gak iso kene plan keduane ning ndi? Ya kowe ae sing bertindak. Takok Pak Lurah. Ora usah, lha apa wong kowe ndek mesin. Mesin apa? Lho iki cangkemmu kuwi. Nangopi mau mesin poging. Nangopi. Lho kene nangopi ngete kok poging iki. Kuwi ora poging le pogong. Nangopi yo guys yo. Aku ning ngarep nyuter. Cangkem ning pojokan guring. Jancuk lagi aku. Nyangop apa bulldozer. Terhiling. Api lele. Justru aku tunggu terus jule aku. Api. Nanti kita jajak ini ben cici. Kena ujian naikin gua. Ora. Ora tenang. Aja diucat ke, aja diucat belum. Ora kau diinane lo. Entah lembut. Lamang kau ngene jule yo. Apa neng mesti ada. Ora. Kau tak kayak ngerti. Ikan konten. Konten. Konten ini konten. Ngomong tapi sing pasti. Pas soalé lho, dinginane iki cek gak ngene lho, niate iki nek agar ana urun omong piye lho. Omong anem iki sing bermutu. Dadine seolah-olah kowe tak entai, kuwi kowe iso mbuktekno ya, Prak. Ngono lho. Wis ora bermutu,
tantai ora iso mbuktekno ya lembut. Lho di iso. Cara mono anu? Cara mono kan ngomong kowe iso kan airono, saiki wani aku. Lho kan ora ora mbuktekno kowe, kene kan yo ora perlu buktimu. Kene percaya tapi yo. Aku kan wis ngan, wis paham. Kene percaya yo ora. Sekedar percaya lah, entah itu benar enggak. Yo enggak tahu. Yo kita percaya bahwa itu benar ngomong. Belajar lebih baik, Jo. Setiap komentar. Lah yo setiap komentar ki di ngerteni, dipahami. Lah yo dipahami, aku kudu piye yo? Kudu piye yo? Kowe kan melok aripan juga ora sedina rong dino. Biyen kan yo wis tau melok, saiki melok meh ngono. Kudune wong ki ada perubahan. Asine ki yo piye? Nyopo? Aku begidal. Begidal iki opo? Ayo, jelasno. Begidal. Lah yo jelasno, Fes. Ngono opo? Lebih detail bi, kau ya tangi pagi yo, mandi, sikat gigi. Aku tangiku tak isu cuy. Isu terus lepas cuy. Nah omongin ben roti enteng, orang kabur. Jam berapa cuy tangan om cuy? Jam 4 tangi pergi turun eh. Nah apa jam 4 tangi? Nguntal. Sholat subuh lah. Nah, kok biji toh? Iya iya ngono kok emos. Kadang baru satu pun sawah gak turun eh pecul, pecul yo. Opo. Yang sawah apa cuy? Yo kadang tukang tak. Katen yo ora. Yo kok ora takono Pakku opo piye? Ayo nek iki wani aku. Ndik iki lho bar mepe gabah aku. Lah ndik iki lho sing laron kok ora wani kenapa? Lho kuwi ngapusi. Ngene lho. Eleh. Kok eleh pembelaan. Aku tak omong. Lho saiki engko nek ngranu bojone meneng ae mangan gaji buta lah aku sekali ngomong klaru. Lho tapi klaru tenan to? Iya lho saiki kan ngono wae. Cak aku pemanis konten, Jo. Pemanis konten kuwi sing bener. Kowe ngerti sing jenenge Mbah Lawa-lawa Bento kuwi. Mbah Lawa kuwi lembut. Lembut ya tau kuwi kae. Ngomongnya aku dikongkon, nggo slira rene sapa sing ngongkon. Cahe dijak metuki. Warani rono. Heeh, dijak metuki nur ya ternyata sing dipethuki gak nure kok kuwi. Maks. Nek omong pasti bisa dipercaya no. Jadi ini sewaktu-waktu ketak sekak ngono, kowe iki iso mbuktekno. Nah aku ramong tenan ngono. Bisa kan di mang yo pengen mana rumah wani. Lendingnya kok gak wani. Wis dibahas deh. Lah iya, wis tak iki. Lendingnya kok gak wani karo beli duit lah. Ndang ngomong, iya ndingi aku beli duit. Wis bar, pir. Enggak usah. Iya, maksudnya tak nggo pemanis konten, ngerti enggak? Enggak ada, pemanis konten enggak kayak gitu, cuy. Wis, berarti bukan iku ngene guys. Beli duit lah. Ndang ngomong ijo ra wis bar. Lapa kowe mbelo diri? Wong kowe modelnya disalah nomo. Aku tak akoni salah, Jo. Beli duit lah ndek iki. Iya. Lah tak maksudnya ngene lho. Beli duit ngono go ngono konten ngono lho. Maksudnya pemanis konten saiki ngene. Kuwi tambah durasi, mau tambah durasi. Durasi kowe ngloco. Kuwi durasi. Kuwi jenenge ora durasi. Lha apa? Bento. Iya. Sing sabar. Rek suwe-suwe.